bakal terjadi. Cintane beli bakal suci. Nunu Canda Group Sakti Kabeh Yuk asik. Spesial buat masyarakat Widasari Blok 1. Kanggo Mimi Nandar sing duwe Taiwan, Om Ateng yang punya wilayah. Kanggo senang acil, senang acil. Chandra Group Mimi Nandar sing duwe Taiwan, Om Ateng, Om Ateng. Spesial kanggo masyarakat Widasari Blok 1. Yo cuma guyonan sampai pandeng-pandengan apa sekian mulai demen hati rasa deg-degan rasa ora karuan akhirnya jatuh cinta. Sakti Kabeh Group kanggo sapa je Mimi Nandar sing duwe Taiwan. Mimi Nandar sayang seribu sayang demen deke wong liyan cintane ora bakal bisa barengan. Senok wis duwe lagi kakang wis duwe rapi suci kita gak mawas diri. Senok wis duwe lagi di bakal dadi siji cuma mendengi. Yo ditipung kiri takkan spesial buat masyarakat Widasari. Dede Juna